Walaupun Den ingkang dahar kinurmatan sumrambahipun sagung para rawuh katung sumawon Patih dalasan sedoyo paprintahan Kabupaten Trenggalek sumrambahipun baroyo agung ing Trenggalek ingkang satuhu kula tresnani murwakani penetan Madusim Kabupaten Trenggalek sumangga sesarengan ngaturaken raos syukur sawang ngarsanipun Gusti ingkang Akarya jagat saisinipun inggih panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala awit namung karana berkat saha rahmatipun kita sami taksih saged makempal manunggal ing pendhapi agung Manggolo Projon Roho ing Bumi Trenggalek ingkang aman air tentrem soko makmur rengetan meniko tumrapipun kulo nembe ingkang kapisan minangko Bupati Trenggalek ingkang enggal kulo dalasan patih mboten gadah pepinginan menopo-menopo kejawi saged mujudaken majengipun Bumi Trenggalek ingkang kita tresnani sarang-sarang kalian sedoyo Nayoko Projo lan sedoyo Bebrayan Agung Trenggalek. Wolungatus kali likur warso Trenggalek maujud lan sadangunipun meniko kata pahit soho getiripun raos ingkang kita raosaken sesarengan kangge mujuraken kemakmuran ing Bumi Trenggalek Doyo Bebrayan Agung Kedah Sayyid Saika Kapti Potong Royong mujudaken kegiatan ingkang saestu pokok kiat manfaataken sedoyo sumber daya ingkang wonten ingkang awujud alam utawi akal kita sami magepokan kalian babagan niko kita sami kedah saged manunggal kalian alam ambangun ananing ugi tetep anjagi lestantun ikun alam jawah ingkang tumomo rayok ini pun saged kita manfaataken kangge open-open tanamanipun koro kaulo jase bilih kita sauger namung angger ambangun laladan pareden beboyo ingkang arupi longsor tantantu bebayani tumrap kita sami utaminipun bilih wedal jawab toyo tantu badhe milih santer saengga sanget dening bebayani tumrap kawula dasi ingkang manggen ing papan adat bilih kula semanten minak sopal ambangun dambakong kintenipun menika Trenggalek bangun bendungan tubuh ingkang sakelangkung ageng banjir bandang ingkang nembe kemawon kedadosan kados-kados pinoko rengetan tumrap kita sami wigatesipun bendungan Malih ingkang ugi saged katelah bendung Bagong awit panjenenganipun kenging dipun wastani wonten sambung rapetipun kalian dam ingkang kabangun dening jeng minat sopal rikolo samanten ananging ugi saged tinengeran sanes awit manggenipun ing latah kecamatan Bendungan pemerintahan kita sumangga budidaya maujudaken menika kanthi ngetok karosan makaryo sesarengan kalian tetungguling poro raja inggah presiden Nusantara supados saged hanya kuyung maujudipun bendungan menika kita ugi kedah saged anjagi soho maparaken diri kita ing laladan Nusantara soho laladan samudra kita ugi sampun saged anglampahaken amanah pinangka paru-paru bumi Jawa kanthi anjagi laladan wono saengga saged makmuraken beberayan agung
kanti anjurung lan caring dunia ing perdagangan soho budidaya lintu kalebet ngrawaken para pelancong kersa rawuh ing Trenggalek kanti laladan pesisir ingkang endah soho laladan parinen ingkang nengsemaken. Semoga kita wujudaken masyarakat Trenggalek ingkang rapyak sumanah lan kuwowo ngrawaken para pelancong kasebat langkung kathah malih ingkang kersa rawuh ing Trenggalek. Salin tunipun menika kangge anjurung dunia ning perdagangan kita ugi perlu mawujudaken pelaporan barang ing pangajap kita dados margi utawi jalur perdagangan ingkang utami ing pesisir Kidul Jawi. Pemerintahan Trenggalek tansah siaga diri sawuga ing gati tumrap sejahteranipun para kawula dasi. Pramilo menika kita kedah aningka ataken trep ing lelados tumrap kawula dasih ingkang miskin. Kita satu percados bilih kawula dasih sami bagas waras kanthi saged ngladi babagan kasarasan kanthi sae saha adil. Putra putri kita lan para taruna serta kawula ingkang pados pendamelan saged mulir budi sae-sae nipun kiprah pambangun bumi Trenggalek ingkang kita tresnani menika. Ing kalodangan ambal warsoning Trenggalek ingkang kaping 800 kali likur menika monggo sesarengan nyuwun dumateng ngarsanipun Zat ingkang Maha Kuwasa tansah paring rido tumrap sedoyo pakaryan kita sami ambangun lan mujudaken kemakmuran ing bumi Trenggalek menika. Semoga kita ugi mboten kesupen tansah inget tumrap labuh labeting para pahlawan sarta tansah anjagi pewarak leluhur kita wujudaken kawontenan ingkang kebak makna. Trenggalek jaya nirwikara nirsambikala wilujeng ambal warso ingkang kaping 800 kali likur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patra Bumi Pangun Kacong Tojo Siliwati.